Wahruqiyah yang diceritakan An Zainul Abidin, saking Zainul Abidin. Ali rupane Ali ibn Husain. Ali Zainul Abidin putrane Sayyidina Husain. Anak satemene Zainul Abidin kana iku ono sapa Zainul Abidin. Ida tawantara ing dalam tatakalane, iku tatakalane wudu sapa Ali Zainul Abidin. Isfarra mongko kuning utawa pucet apa launuhu warnane Ali Zainul Abidin. Putune Kanjeng Nabi Ali Zainul Abidin. Niku nek kanjeng salat, nembe wudu tok niku pun pucet. Wudu niku pun pucet grogi nrengkek. Wa idza qama lan tatakalane jumeneng sapa Ali Zainul Abidin la salat marang salat. Afadat mongko ngalap sapa hu ing Ali Zainul Abidin apa riddatun gumetep. Ali Zainul Abidin nalikane wudu, wudune tak niku pun pucet. Nalikane ngadeg kajeng salat niku pun gumetep. Gemetep. Niki saking wedine kali Gusti Allah. Nggih. Saking wedine kali Gusti. Fakila mongko diucapakan lalu marang Ali Zainul Abidin. Ma utawi apa laka iku tetep kedue sira. Jenengan iki kene napa kok wudu kok pucet. Nggih. Kajenge salat kok gemeter. Fakala mongko nuli dawuh sinten Ali Zainul Abidin. Waihakum cilaka sira kabeh apa sampean iku atadruna ana ta weruh sira kabeh baina ya daiman ing dalem ngarepe sapa aku amun ngadep sapa ingsun sampean gak ngerti ta aku nek salat ngadep karo sapa mosok ngadep Gusti Allah gak ruwet mosok ngadep Gusti Allah gak ruwet. Tadi nek ampun kajeng salat terasa deg-degan kali Gusti Allah, siksane Gusti Allah iku sangat pedih. Makane piambak iki gemeter. Man ngadeg. Aku mung ngadeg sapa isin. Wali manan marang sapa uri dungar pake sapa isun anuna jayanto bebesik sapa isun wa anaulah setunai kelakuan wakwa itu jadi kedatian terjadi ini saya ingin nanti kalau cerita akan wakwa terjadi apa hari pun kobongan fi baiti ing dalem omai Ali Zainul Abidin. Suatu ketika dalam Ali Zainul Abidin ini kebakaran. Wahua Ali utawi Ali Zainul Abidin itu saat jidur wong kang sujud. Faja'alu mongko tumandang sapa muslimun yakulu naik padha ngucap sapa muslimun lahu maring Ali Zainul Abidin. Ya bena Rasulullah, putune Rasulullah, keturunan Rasulullah annar niku lho wonten geni teng omah sampean kobongan fama rafa'a baru dipungok-pungok wonten pancet tetep sujud fama rafa'a mongko ora ngangkat sapa Ali Zainul Abidin ra'sahu ing sirahe Ali Zainul Abidin tetep sujud mboten kaget kan Ali Zainul Abidin putune Kanjeng Nabi niku lho omah sampean kobongan wonten mboten dibolok blas. Nek jenengan sholat, woi kok pulang langsung coba sholat sama kena mau kena itu,
Fakila mengkodoh jabakan lawan marang Ali Janabi. Fidal kain dalam mengkono-mengkono lapo di pengoi kobongan kok boten jenggolok-jenggolok sepanjang sojik mawon. Lama rofain dalam semasane ngangkat sopa Ali Zainal Abidin roksaw yang sirai Ali Zainal Abidin fakala mengkonduli dawu sinten Ali Zainal Abidin Al-Had ngelale akening sun anna saking genine oma kobongku apa annaru genine roko al-kubrokan negeri kulonku ngalikani sholat sujud kulonku iling neroko saking ilingi kulo kali neroko saking medine kulo sampai kulo niki lali kali geni dunyo ala geni dunyo kak panas saya sampai kulo saking medine kali geni niku salate al-imam Ali Zainal Abidin fandur terus sing aran kitab jamaah dulur-dulur wong-wong ngaji salah saman di kaya ngoten Pak halo salah saman di kaya ngoten ta fandur monggo ningali panjenengan ayyal ghafilu wong kang lali fi sholati nang sholat baina yadi iman ing dalem ngarepe sapa takung ngadeg sampean kabeh paman lan marang sinten tunaji bebesik sinten panjenengan wastahi lan isino sira antunaji enyeto munajat sapa sira maulaka ing tuan bendoro panjenengan den Gusti Allah bikal pin kelawan ati gofilin kang lali mbok toyo sampean iku sing isin salat ngadep pangeran lali neling napa ati neling kontak ati neling gorengan ndok ati neling wajan ati neling dunyo macam-macam wasadrin lan dodo mashunin kang dikebaki bi wisa wisit dunia biwasa wisit dunia kelawan piro-piro gangguan itu dunia wakoba isti syawati lan kotorane piro-piro syahwat ama taklamu onoto ngerti panjenengan anau setuhuni Allah mutolikun iku mirsan sapa Allah ala sadiratika ing atase ati sira nalika ini sampean salat Gusti Allah nyawang ati sampean ketara kabeh ketok kabeh atine gak eling Gusti Allah tapi eling dunya wa nadiran Allah kang ningali ila kalbi kamar ati panjenengan wa innama yataqabbalu lan ayyam pemestine nerima sapa Allah min salat kae saking salat panjenengan bi qadri khusyu'ika kelawan kadar khusyu'i panjenengan salate 3 menit ing pangeran nek takbiratul ihram tok liyane lan ha niki mangkane kita kudu latihan salat sing khusyuk nggih halo latihan sholat khusyuk caranya ya apa? Nalikan yang beritahu dengan latihan nota latihan eling Gusti Allah mergi napa Gusti Allah nerima salat kelawan kadar khusyuk wa khudu ikalan dipen-dipen ira wa tawadhu jalan andap asore ira wa tadarru ikalan DP siro
fa'bud mongko nyembah sapa sira wong Allah fi salat ka ing dalam salat sira ka'annaka kaya-kaya istune sira taro iku ningali sapa sira wong Allah fa in lam takun mongko lamun ora ana sapa sira taro iku ningali sapa sira wong Allah fa inna mongko sadu min Allah ya ro iku ningali sapa Allah ka ing sira nggih nek salat sampean kaya-kaya cep-cepan kali Gusti Allah nek boten saged ngoten minimal nalika salat kita kudu rumangsa nek kita bisa mangkale Gusti Allah pocik gak pantese jarine ngadep jarine maca doa jarine salat atine kok ngadep sepeda mon ngadep sandal mergo sandale anyar kae tuku mawon esuk ditinggal terawih dungan salat Allahu Akbar salat jatuh nggih nak ati billahi lan ayo latihan salat sing khusyuk nang ngeten iki nek mboten dipelajari nggih mboten saged belajar nggih monggo latihan salat khusyuk ilmu pangeran wonten niku tiyang salate cowok-cowok kula nggak ada kenalan salate cowok-cowok Gus putranya salat jawaban Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar apa ini tunggu ini waca kali konco-konco sak kamar itu dilokan Gus sembahyang si temenan kok Gus sembahyang cepat ini aku tak cepat mulai itu mergo sembahyang itu temenan aku kepingin sembahyangku mulai takbiratul ihram sampai salam eling pangeran terus. Lah nek kesuwen sembahyangku selek lambian dan mon. Cemerdas tempat. Dadi piyambake salate cepet. Wonten malih tiyang sing salate cepet. Salate cepet niku dilokno kali liyan. Sampeyan ku nek salat kok cepet. Enggak, tiang ini punya sholat diparani setan. Lainnya sholatku cepat, setan turu cepat budo wis mari supaya aku jadi. Saking cepatnya kau yang bilang, sampai setan turu budo supaya aku wis. Assalamualaikum, assalamualaikum, Allah Akbar. Tetap nak sembahyang, cepat gini monggo cepat, tapi aku ngantos lali syarat rukun. Saat rukun sampai wonten wali nangis-nangis 30 tahun saking begini sholat yang mboten diberi diterima gara-gara syarat rukun yang mboten jan nek saged di sholat suwe ibu Sayyidina Utsman kena sholat rakaat pertama maca Al-Baqarah halo rokaat pertama macam apa? Al-Baqarah. Pinten jus? Telung jus. Rokaat pertama telung jus. Rokaat kedua kakerinan selat sungguhan. Jadi Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman itu koyok wotong. Makanya itu semuanya kali itu nanti. Ini punya sholat dewe. Bukan jamaah. Ini jamaah di sana ini wong. Kabur, cuman gak apa kaguman untuk sholat gak mari-mari itu nak sholat piyambak Sayyidina Utsman seperti itu nak jamaah kedawan buatan asal kali kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu sahabat Mu'ad Nabi afatan entaya Mu'ad ditegur kali kanjeng Nabi fa inna yaraka fa in lam yahdur qalbuka bima dzakarna wa lam taskun jawaruka li kusuri ma'rifatika bi jalalillahi ta'ala nek sampean salat kok mboten saged khusyuk mboten saged anteng berarti sampean dereng kenal Gusti Allah nek tiyang semerap Gusti Allah ya apa siksane Gusti Allah wedi kali Gusti Allah
gak wani macem-macem, gak wani kakean pola tengah repi Gusti Allah pemane cai-caian sikil koi arek cili-cili terus gak wani belajar. Monggo kita belajar kenal Allah. Amin Allahumma. Bontalu napa teren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.